kira-kira gak betah. Tapi nek ana tebange dadi betah. Itu sing dadekno kita eleni terbang iki termasuk pembawa. Pembawa puji-pujian sholawat nanggone Kanjeng Nabi sing iso dadekno kerasa. Dadi mok cara kok nggih mok metode tok. Langgar dadi wong kanggo ternyata niku boten abot. Tapi ternyata yo abot. Karek wonge niate temen napa boten banget. Dadi kula lan panjenengan sedaya belajar sing ngerbang yo kanggo, pokale yo kanggo, sing teko ngrungokno pengajian iki yo kanggo, sing ngomong iki yo kanggo. Nah, ngeten iki umpama duwe tugas ngisi ten mriki. Terus kula teko dhewe, sampeyan gak teko blas.